Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sarul Official. Konten kali ini orang di konten bingung harga konten guys. Yes, tengok ngene ya guys ya kontennya. Komen nek konten sing apik engko tak gawe ini. Apa ngeprank apa ngono. Bingung guys sih, tengok ya ngene iki. Guyu sing nonton. Kontennya ngombe kopi guys. Ngombe kopi ki rata-rata anu nek wong jaman saiki. Kudune sik tak contoni ini. Kudu enek ngono aneh, tapi lek kur biasa nih. Kuwi gelem diguyu pitik ya ora, guys. Kudune enek gen apa ya, gen nikmat lah intine. Ale ngopi. Bingung tenan iki, guys, nggih kontene. Konten opo iki? Ngopi karo udut ben nyeni rek. Masih bersama Pak Herek iki. Megah disyuting wonge, guys. Isin karo kamera. Ayo malah gawing. Nikmati masa mudamu dengan kopi bukan dengan sakit hati, we. Anjay. Enak banget anjing. Spek ngentok. Oke, sing nonton video iki aja lali di subscribe ya guys ya. Oke, engko komen gawe konten apa no. Tak jajali. Tak turuti. Bingung tenan aku iki dino. Soale apa ning omah ae aku iki ora menate metu bolo. Ngevlog-ngevloge kok lek metu aja iki. Sana iki ning omah ae iki paling metu-metu ya kur ngarep. Karo ngluk cletong. Bantu terus, bantu support channel iki ya guys. Support bantu support intinya. Bantu support channel iki sampai 100.000 subscriber. Engko tak nggawe konten sing menarik kau. Iki kontennya dhisik sing ngene iki lah, tengok-tengok ae. Artinya apa? Kata-katanya Kang yo. Iki kata-kata buat netizen sing menghujat. Iya tak omong. Jari Mas Febri. Nek seneng alhamdulillah, nek ora seneng ya lumrah. Tapi lek ora seneng kuwi luwih apik meneng lungguh sing anteng ora usah kakean cangkem. Rumah saku Aku kok jangan lupa di subscribe ya bolo.
buat para penonton-penonton setia saya yang selalu menonton video saya. Oke, ben aku upload ya tontonan terus. Ojo engko enek video sing apik kok tonton, ku sing video ora kira ora menarik ora kok tonton, aja ngono. Ora pareng ngono. Ya Kak. Oke guys, yo sik yo iki tak akhiri sik. Sesuk tak gawe iki konten sing menarik apa ngevlog apa ngono wis gampang sesuk. Pokoknya aja lali di support channel iki. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.